monggo dhisik. Lho, piye to? Aku tau didongengi Anoman kuwi jare mantan gembong Swelogiri. Iya, bener Senopati Swelogiri. Lan manut dongeng sing tak tampa jare bisa padati buta gedhe ngalangka. Ya aku iki Dik. Nanging piye? Jare Anoman kuwi rewondokan gedhe dhuwur gagah perkasa. Aku iki mung sak jenthik kok ngaku Anoman. Gedhe dhuwur ki tak dhisik aku ki jaman nom-nomanku kekuatanku gegilani. Bisa nguyek das buta ngalangka ki rampung kabeh ning kuwi mbiyen. Saiki aku wis tuwek kok kon gedhe terus mungsuhku sapa? Tanding iki ora enek. Nek jaman aku sinep ku tandingku pirang-pirang. Lah bareng saiki aku wis ngene iki terus tandinge sapa? Sing sudi sapa tandinge aku? Ning aku maitu yen kowe ngaku Anoman wong semono kuwi. Kejaba iki kowe bisa mujudi kaya sila kandak yen mau aku lagi percaya duwe iki dulurku Tunggal Bayu. Oh, ngono to. Iya. Ya. Hidup aku nyeneng hati mudi yen pansia kepengin nyemurung pijaman napa aku delon. Melayu iki piye? Melayu iki piye? Wah, aku wedi, aku gila. Oh, lah jabang bayi. Ora seboto gagahmu kowe Di. Aku mung nyeneng atimu nuruti marang kabar. Aku gedhe terus gila iki kepiye? Ora nyono jebul kowe bisa semono gedene. Ya kala-kala yo ngene iki. Nek kon ajeg ya ora iso ya sing ngene iki ya mung kala mangsa. Mung tampa pengin gedhe ngene iki aku. Wah. Piye? Ya wis aku wis percaya adikku Di. Aku percaya kuwi dulurku Tunggal Bayu. Iya. Pun Kakang Upati Parkadang para siang disabab ngene ya ditak jarwani. Rikala semono pun Kakang Swita Sang Prabu Rama Ratu ing Pancawati. Sabedahe ngalangka banjur dilenggahi Raden Gunawan Wibisana. Ngalangka diolek jeneng praja Singgelapura. Sang Gunawan kadhapuk dadi ratu Prabu Gunawan Udawibisana. Iya. Nanging Yai pun Kakang wis antuk wastaning Bathara yen wektu iki Sinuhun Prabu Rama wis manitis marang Prabu Kresna. Paman Sugriwa wis manunggal marang Sang Prabu Baladewa. Raden Laksmana manunggal marang Aradyan Janaka, Wadate manunggal marang Sun Prabu Baladewa. Sang Jasinta wis manunggal marang Dewa Subadra. Iya kuwi kabeh dulurku iya. Lan Raden Laksmana wis manunggal marang Raden Janaka, adikku iya. Kamangkono Yai kan wis genep sing tak opadi lan kasunyatane sira kuwi kadang lan Sun Prabu Kresna Yai pun Kakang larapna ya Di. Kepengin banget aku bakal swita marang Prabu Kresna sabab kuwi titis Sang Hyang Wisnu wis dadi anteping atiku Di. Aku gelem urip ing Ngarepa Dawanton, aku bisa swita cedhak nyanding marang Sang Hyang Wisnu wis dadi antepku dadi tekadku. Monggo iya. Mula gandeng waktu iki manunggal marang Prabu Kresna, aku larapno swita Prabu Kresna.
iya waktu iki ana ing Astana Udamedana iya pun kakang muga wis mireng pawarta sejatine Sang Kresna Baladewa Raden Janaka Sembadra iku wis nampa kang sinebut owah Yusri Purba sejati iya marayu hingga tak kanthi marang Astana Udamedana kareping menangi Sang Kresna kakang tak kanthi ayi adoh ginawe perak mengkono mungguh kang arsa mungkasi banjaran ing Sang Anoman pangkawus alaming Sang Mahabharata wis nyaramayana ngancik Mahabharata jaman Gutarayana ngancik jaman Guntur Sabda anggungan jaman Guntur Sabda wis wanjine nyaresaken nggih tedak turuning Pandhawa Saptarga nggih ketika kang langgah ning negara Yawastina negari Yamastina inguni sebat negari Ngastina ya Hastina sampeyan sebat negari Yamastina kang asta panguwas negari nggih Sang Prabu Sariwaha ingkang pinarak ing Palemparna emang dari Pandoro Dangu nggih nyelengga Sang Prabu katingal selaning pepatih jati kiswara ingkang repepeh pindha saka bengkak krama
niyah ning talaga kadi langit mambang tangpas kulano pamaneka wintang tulya kusumaya sumawur lumrah kang sekarang kadijado Sun Sada